sebentar lagi di kontennya Mbak. Wes apa neh? Iki nduk akhirnya nduk Bandung nduk. Anu mboke njaluk tulung iso nduk, Pak. Apa? Anu Mbak Intan golekno apa daster ambek klambi sing kondok gede nduk. Iki iki simpel iki. Ndek ingin ndekne duwe siji ilang. Ilang. Ngono ceritane. Gak apa-apa ya nduk ya tak gawe konten ya. Mumpung renek lagu. Mumpung renek lagu. Coba. Pinjam. Iki lho bagus. Iya wis dah milih. Iya wis. Iki. Itu ae. Ndek ingin ndekne punya kuwi tapi ilang ngono lho, Nduk. Repa ndang jupuk. Repa mbek Salwan ndang jupuk. Awakam iki lho nduk apik nduk cocok nduk. Kira tak tumbasno iki lho. Iki lho Met. Iki Coba. warnane iki. Ndang. Aku ning ndi? Dadi miperi. Oh enggak, tinggu api alet nek mbek ngromokno kuwi lho ngromokno baju-baju. Iki ditom. Iya kok ditom. Anan mbok tukono pot sae. Gelem ndang juga. Salwan juga apa nduk entang nduk. Nduk aku tak takok ya. Ning kene bayaran ATM oleh. Nganggo ATM oleh. Kayak iso, Mbok. Babar pisan gak. Kayak iso. Kok nek Makanya- iso nggo kirisku. Kiuris. Nek kirisku janji. Lah kese ning kene ijek 5.000 mbek 10.000. Ndang mek nduk. Muga-muga iso nduk. Ndang juga. Kok Mbak Intan golekno ya nduk ya. Iki mampir di sini dulu pemirsa. Kaos kaki Repa biasanya awakam kanyepen ndang. Tak tumbasno. Salwa pengen apa? Tumbasno bude ndang. Wis to ndang milih. Iki gak siwa tinggal ada next apa? Iya, ambil lo nduk. Ambil lo tak tumbasno. Salwa pengen apa? Ndang. Pengen iwa. Iki. Wah, beda dioper. Wah, Iki gak apa-apa. Kene iki nek main iki ngomong. Ketoke Salwa pengen iki nduk. Nyana. Iki lho nduk. Iki kan sa SMP tenar dulu. Gak apa-apa nduk. Iki. Sing ndi? Ya Allah, tanggung. Iki apa lah? Biji permen. Pos? Apa maksudnya pos? Pot. Watch makeup. Sing entuk Bandung. Apa nduk? Enak apa nduk? Maksudnya enak apa? Bloke daster. Daster nduk. Duh, ya Allah iya. Iki ya. Oh iya. Iki podo iki, Pak. Sik apa? Oh iya podo pemirsa karo ngene. Iya podo. Oh iya podo. Kerudung apa Intan di? Ada ini keranjang. Anu nduk, daster gede karo klambi. Karo tekok mbak ayo. Aku gak ero tekok mbak esek sebentar. Mbak, daster sama kaos yang besar di mana, Mbak? Daster di depan, Bo. Depan taksi. Makasih ya, Bo. Kasir. Kasir. Depan kasir. Maaf, Mbak, kupengku rondok gak. Di depan kasir. Goleki sing gede-gede. Sek. Oh, ini dong. Ini iki lho. Sing gede, Nduk. Sing gede, Nduk. Sing koyo nggone bunda iki. Ini bunda. Iki cekak, Nduk. Sing dawa, Nduk. Online nang mbok Di sini ukurannya Cilik-cilik, Nduk. Kaos sing gede, Nduk, kaos sing gede. Iki tak nggo aku gak sedeng Nduk. Iya cekak, Nduk. Iya model nggone bunda yang ngene iki. Sek. Besok dianakno Repa, Nduk. Iki 8. Ndi? Iya. Ayo golek ranane. Muga-muga entuk cah sing dikarepno Intan. Iki cowok Nduk. Gak ya. Cewek. Endi ya, Nduk ya? Apa? Sing gede. Golek sing gede. Ya. Kaos. Ndek nenek kaos pendek-pendek. Saiki jarang sing 3/4 niku lho Nduk sing sakmene lho lengene. Sakmene. Ambek sing daster gede. Iki cowok Nduk ketoke Nduk. Iki cowok Nduk. Apa iki? Oh, cantik.
Iku tinggo intane ya ora sedeng no. Delok dikilan iki kenekno lho. Njebemblehno ngene sik tak kilanane. Dikilan ngono, Ngene Bu. siji. Dikilani loro. atine apa? Dikilan ya dingenekno lah kaya uler geni siji. Loro, Kok iso telu digaruk? ngepres iki. Ngepres nempuk gawe. Oh alah. Ngepres. Lah piye rasane atine pengen? Heeh, betul. Golek sing Iki gedhe. kaya ngene. Iki nek iki kaya ngene sawah nek iki klambi kaya ngene iki kaya ngene sawah iki. Masa? Iya. Kurang Iki- gede nduk iki. Bang, kaya ngene iki kaya ngene sawah iki. Bener. Ya wis Tapi sesuk. sing telung seprapat gak enek. Iya nduk, golek sing 3/4 ngene iki lho kok ora enek. Enek baju koko. Kuwi nggo cowok iki. Wah, cowok mah. Tidak ada. Ya wis nduk nek gak enek. Online. Wis ayo gak enek ayo kita bayar dulu. Wis ayo kesana. Enak nduk sisan cek antri. Heeh. Boneka iki panggone apa jenenge? Senenge iki ya. Nah, iki tinggo ki padha kinara. Iya. Hair lotion artinya tinggo rambut. Heeh, saya dibayar dulu. Iya, mbek mbek kan. Wes tak bayari Bude, wes kono. Gak usah. Gede mau. Lu gak situ, Mang? Oh, gak itu. Oh iya, wes gak apa-apa. Iya. Kono lho, antri lho. Antri. Wes kok dibayar Bude kabeh, wes tak. Pergi tumbas serabi, Mbah Yi pengen serabi pemirsa. Tunggu. Iki nggone Mbak Intan ndi, Mang? Ngono ndi, Dok? Susan. Ambek Mang lho pon. Pone Mbak Repa Mang lho sing dicekeli Mang lho. Pons apa Mang lho, kok ndi, Mang? Antri ya. Wes antri sik. Api-api, Dok. Iya. Iya. Iya, Dok. Apik lampu niku. Iya. Iku jenenge lampu apa ya? Ya lampu cakep. Ini adem ya. Sik. Oke. Sik Dok antri. Alhamdulillah wis nyampe omah pemirsa. Sesuatune ora tak ketokno kok, Nduk. Alhamdulillah wis ora tak ketokno wis. Dalem. Iya, tak tembasno pengen apa, Dok? Lontongnya berapa? Tahu Lontong tahu berapa? Lontong tahu aku terus ya wis. Oh, gak mbok catet Mbah Yi apa? Bayi kan lontong tahu kabeh. Mbah Yi lontong tahu. Aku Repa Salwa, Bunda, Ayah, kabeh. Nek gak Bude kayak catetan ya, Nduk, ya soalnya Bude ki mengandung keeroran yang hakiki. Otak iki terbang, Dok. Ndang catet. Mbak Intan datang langsung. Iki makan ceritanya nyuwun serabi to pemirsa Mbah Yi. Pengen sate popo? Oh gak. Pengen serabi. Berarti berapa no lontong tahu? Izo kabeh tak tumbasno. Iya. Bunda, Iya. Bayi, Heeh. Mas, Mbak Repa wis mbok hitung kurang. aku, Mbak Repa, Mas, Ayah, Bunda. Bayi. Nduk anggotanmu piro le wah? Gak ero ide aku tek lali ide. Aku tek yo kopior Nduk. Aku kan mau loro ndi le lima, Nduk. lima, Aku kan lima. loro. 6 Nduk anggotanem ki. Masa iya, ya wis Piye le? 6. Aku iki mang ki buka paket iki Iya. buka apa pangane Iya. panganane cupangku teko tak pakani iki. Iya. Yes aku tak langsung cus ya Nduk ya. Oke. Cus ya. Heeh. Berarti awak 6 ya. Cek nyemak-nyemak Iya, oke. Oh, alah pemirsa pengen kono serabi ibu kok. Uangnya tutup. Wes selamat menunaikan ibadah sholat Isya nggih. Pemirsa untuk semuanya. Sing untuk kamu wanita yang lagi berhalangan nggih, istirahat. Tidak sholat dulu nggih. Oke. Siap. Wes nang mah dhewe wani ibuke tak nganu ya. Kandhani ya. Nggih.
kula tumbas sambele 4, lontongnya tinggal 2. Sajane niku lontongnya tumbas 7. Habis niki lho. Bayat. Oh, habis. Kula jane 7 jare Mbak Kori wis habis garek 2. Nggih alhamdulillah nggih Mbak ya. Terus akhirnya Dik Dewi adang niku terus tumbas sambele mawon. Nek kula ngoten pun duwe sego. Anget-anget ngoten kali sambel. Nek klarisan iki seneng lek nggih Mbah ya. Alhamdulillah jalukane dodol nggih klarisan. Nggih ajeng nyendok karepe. Malah jo tak baturi jenengan nyendok. Nggih. Niki tenan seumpama tesik kula nggih melok nyendok teng mriki. Dadak telas ya Mbah niki terakhir niki entek. Lontong terakhir. Nggih alhamdulillah. Ndang mulai ndang istirahat sesuk eneh. Sesuk meleh. Enjing wau Intan mriki telas to, Mbak? Oh. awan paling Mbak Ita. Menawa lek Sum. Jarene habis. Wis telas. Minggu-minggu ya, Mbak. Lah ya ndekne ke omah menene anu, Mbak. Ngene lho lek Sum, mungkin ki minggu-minggu ibu-ibu ape padha nyantai, keluargane ditukokno. Pecel wae nggone Mbak Kori, ngono lho. Sepi. Berarti pas sepi kae wong-wong padha hiling kabeh, Mbak. Nek niki wau padha nyantai, masake awan. Nggih. Oh, goreng-goreng. Goreng dhewe pangan-pangan dhewe. Nggih. Enak men Cak ya, goreng-goreng dhewe. Nggih lek Sum. Itung dhewe. Aduh piye iki Dek, pas Mbah ya tambek lek Sum pengen nyendok dadak pas. Tak baturi. Iya, ben rame. Ben wong liwat ngono. Dek iki ngene wong lanang-lanang wong telu ya ngono. Mbak iki nek bengi sampai jam piro ngono? Sampai sak telase. Kadang iki jam 8 mendhape soal Nggih, aku nek alhamdulillah. entek bengi Nggih. ape rene kok jarene. Nek lesu bengi ape rene jarene. Oh diklongkon ndang entek kok malah kok. Nggih. Mendang teh tak istirahat. Baru sak iki. Nggih. Lah kuwi sambele kok lagek lumah. Mengkane kula seneng ya Mbah ya. Swambele ngantek klumah-klumah kok Ning kulon paling seneng nek kene. Aku wis seneng kabeh iki. Klumah-klumah lho bener bahasane. Sambele nek sak ya ora krasa ya, Pak. Ah, betul. Rumah diambeli. Buketan lho tetep Kan dadi gara Nggih, nek rondok pedes mantap tenan Lek Sum. saiki nek udah pati wani, Mbak. Anu, api alet. Iya, Dok, sama-sama. Kuwi mang ceritane Mbak Kori wis entek. Mbak Kori iki nak. Ya Allah, terima kasih. Iya, sama-sama wis nanti maem, Dok. Makasih banyak, Mbak. Sama-sama, Mbok sing terima kasih. Aku Mbok sama-sama, aku Mbok anter. Ini namanya lontong Sambal tahu. sambal tahu. Made in Mbak Kori. Oke, cus. Oke, no. Wis nanti maem bareng-bareng. Nah, pemirsa, aku budal tuku lontong sambal tahu. Iya toh? Lumanges ngobrol, ngubrul wis suwi toh. Apa yang terjadi pemirsa? Intan masih berada di kamar mandi belum selesai. Nak, ayo. Ndang gage, masuk angin loh, Dok. Dok, nek masuk angin, Dok, ayo ndang gage. Aku terus eling vlogger sing niku lho pemirsa. Halo Pak Aris, tolong disiapkan 3 buah helikopter di perusahaan saya nggih. Sapa lek kuwi pemirsa? Yo ning gone aplikasi apa kuwi? Tok yo enek, ning gone Pro yo enek. Lucu pemirsa, nek gak salah mbaknya itu bekerja di luar negeri. Nganggo idep sing kanan kiri beda itu loh pemirsa, nganggo lar titik apa itu. Nek iki ini saya mau pedicure, manicure dan disiapkan helikopter ya. Dan yang bekerja di rumah saya ada 1.000 orang itu dibelikan nasi padang semua. aku seneng ambek mbakku nek liwat iki. Guys, pemirsa kita tunggu Intan untuk maem sambel ya. Oke, cus.
Sugeng dalu ya, selamat beristirahat semuanya. Wes mau yo kon mamrah gelem. Sudah aku sudah Walah urung bar. Waduh saya suwi lho pemirsa. Walah. dulu. Ya aku nek kene nang ndi yo? Aku gak roh, Nduk. Botol apa to, Nduk? Sing botol kene iki Gak ngerti, Bu. Ibu gak ngeruh. Tenan no, Ibu gak ngerti ya. maksud gobek Dewi. Ya ora ngerti. Ya aja menuduh sesuatu yang belum pasti iki aja menuduh ya. Kan yo gak ngerti to ning ndi engko ndang-intan sing lali. Ora, aku mah Utawa iki kene kok. piye. Ya ora roh Ibu kok. Bismillahirrahmanirrahim. Ketok ora leh aku ning kono ketok ora. Kowe entan ngono. Mbok sing kene. Entan kene. Entan sing kene lho. Tak sungkatan. Ya wis nang sungkatan. Monggo pemirsa, maem. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ambek tambahe, ambek tahu. Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina Yo adzabannar. botolku yo. Engko yo ngono pemirsa, botol urung ketemu. Dibahas yo engko ngantek engko. Botolku ndi yo? Iki entan mek dhewe ya Ibu mek sithik ayo. Mau tak Wis. pesen. Wis engko yo ngono kuwi terus ning ndi mang botolku ning ndi. Ngono kadang dekne lali. Yes, pokoke ben bingung sendiri. Ngene Bunda Dewi paling bismillahirrahmanirrahim. Mas ning Bu. Monggo mak pemirsa, mbah kan ra roh. Bismillah. Sik. Monggo mak mungkin ben entan. Cek tulis sih rambutku tak pengen tak kuncit. Lah mbok kuncut mari ambune gak enak. Rambutnya engko rusak engko. Ben garing sik. Maksudnya hangat-hangat. Senenganem kan sambel iki mbok mak kabeh mbok kapok tahu iki lho. Ki tahu mbek Ndi sambel. sendoke? Iki lha wae. Kuwi kerupuke ning kono nek pengen kerupuk ibu ngene ae. Kan ora ndok. Ternyata ya sama set Gak apa-apa beratus. kene. Beratus ya. Pengen mak iki. Emang tak jak tuku sate apa ya? Ijek do warak. Pengen Aku saya sih, aduh. kutah kabeh tak benakno. Ya. Wis mbok gadung lho. Iki, Heeh. oleh. Yo lali jero pemirsa kon ngadep kamera. Monggo. Wes, iki anak sambel wes. Kene lho, Nduk. Gak ketok aku. Ndarene. Wes. Nanti mama. Wis gak apa-apa kowe kutah kabeh gak apa-apa, engko tak ibu sing ngresiki. Ya. Saya tempe pira ya? Sudah berdoa. Saya tempe pira ya? Pahana sing alah lah yo. Alah lah yo. Wah iki. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Enak. Pahana sing itu loh pemirsa sing playground papa mang bukanya jam 2. Jadi mau ning gone renang mbek playang pok dulu. Taruh kene. Bareng apa ning kono, kinara wis kowe garis pure. Ngantuk mobil sih wis Nduk. Sing repam mbek Mbak Indah, mulai gak apa-apa mbok ya gak apa-apa aku manut aku. Kapan-kapan reneng. Mungkin memasangnya demikian konten cerita hari ini. Doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga yang sakit dan paling sembuh, cepat jauh dari kuat.
Semoga nanti diberikan omongan yang saleh-salehan ya pemirsa. Kami pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus enak. Untuk yang menyarankan Bu Yuni untuk ambil apa yang menyotengkan atau apa, untuk saat ini mungkin belum ya pemirsa, memiliki kondisinya. Ini kan YouTube-nya bayi, saya hanya menjalankan kok nek mungkin wes pemirsane koyok Mbak Indah, koyok Mak Dames, koyok Mas Dimas, mungkin insya Allah ya pengen lah, meskipun ya ada cita-cita, tapi untuk itu kan nanti untuk gaji untuk apa kalau belum mencapai kan ya, bagaimana tuh pemirsa. Terima kasih nggih sarannya. Saran yang sangat bagus. Pokoknya kalau tidak nyaman karena nyotengnya beliur ya, mohon maaf deh, soalnya kan luntur nih sama Intan. Terus terang ini kan dari awal saya sudah mengatakan ini YouTube-nya bayi. Saya sama Intan ini sebagai menjalankan saja. Unung ya. Ya, matur suwun. Kami pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus pelan-pelan sampai jepres lho. Aja ngono nek mama ya. Terus